aku duduk teori wong awake dhewe iki mung petani biasa. Moh pendapat apa ya sehat kuwi. Alhamdulillah kula gelem ijo ngono lho sementing. Satros ki pokoke. Sing kulon gak kayak jembut. Sing kulon kayak jembut. Enggak ngene sih kurang. Jane sipate manungsa genep ya. Kok cek kurang ya, Mak? Manungsa bangga kurang. Gue dikek api bangga kurang. Lha iya. Kok bersyukur ya lambe tok iki, batene yo Manungsa isone gak kurang nalika wis mati. bayuh nemen kuwi. Ora kurang tapi nangis disiksa. Penebus dosa Ya Allah. Bisa maksiat nalika ning dunya. Nah bocah kakek ngloco ngene piye hukume? Hukume bocah kakek ngloco. Bisa berat ya. Mosok Mantale dirajang. kela mbak bojomu. Diwang loco dan biyangan. Iya saiki sing arep rabi kok ya. Sing ora arep sapa to? Iya. Masa selawet tahun mana gantanganan. Dilala kok ora ngisi giran, Bambang. 24 asigiran. Cara kayu Ayo, awak Pak. lho. Tembus 15.000 nggonmu ndelok. Apa nih? Yo TikTok, yo Facebook. Lah aku bayar gak? Lah orang dimonetisasi bayar apa? Milih boy. Eh? Milih boy.